Kira nek demit-demit matamu. Jagat Dewa Bathara. Wah, kok dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandangane Nata Ndrawati. Wong semono mangadili luwe. Lho. Wong to kuwi. Wah. Tak kira nek demit-demit matamu. Tembung Narendra saka Prumanindah Perma. Aku Prabu Astrajingga. Nyah. Lho ana wong kok aneh. Niwang Sukmana. Mengadili penjahat. Kowe sapa? Narendra mburi saka mburi wingking Prabu Sri Ndang Mulya. Nyah. Kosek. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwang Sukmana. Mengadili penjahat. Ngadili luwe. Jagat panjenengane ngubathara wae Bathara jagat. Eh. Iki ngopo ndadak anggo iki, Pak? Iki sapa iki? Ana wong kok selirane padha karo aku. Kowe sapa gage ngaku aja mati tanpa ananku. Aku Nalendra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar kepara nyata. Kowe sapa? Nalendra mburi saka mburi wingking Prabu Sri Ndang Mulya. Tak tothok lho kowe. Prabu Sri Ndang Mulya. Tak tothok lho kowe. Prabu Astrajingga aku. Prabu Astrajingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane mau ora ngomong. Durung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong. Heeh. Kuwi gatine Prabu Astrajingga. Ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumbayaksa nyolong adhiku wadon jenenge Wara Srikandhi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumbayaksa, ora ujar ora kaul, kowe njaluk apa tak turuti. Apa kowe njaluk patine Bagong, mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis jan pahit. Saguh ora? Ih, jagat Dewa Bathara. Ya ya jagat Pangestu Ngara. Ih. Yen mangan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana alam brono iki ayo padha tang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC. Wah, edan trocok banget terus. Mungsuhmu nang ndi? Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak turut. Eh, ya. Iya, iya. Aku tak mangkat sono. Iya, ya sing ati-ati. Kowe ya? Iya. Tung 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 tung. Ngece aku kaya aku sing. Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembung Narendra saka Prumanindah Perma. Aku Prabu Astrajingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa, cetha yen kowe dadi mungsuh Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adhiku lanang. Wah, malah ketemu wong edan. Ora mbok balekke, nganaki kowe. Wah. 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 Waduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gun padha kanthi harja sarawuhmu dipate. Iya ya Kakang Durna. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanku adoh saka rubeda. Aku ngaturake sembahku katur ya Kakang. Oh iya ya tak tampa, tak tampa. Ora liwat. Tiba padha-padha ya di prayogakno nggonmu lungguh. Lenggah ana ing pertapan Sukalima kene. Iya ya Kakang Premban, kaya wis ora kurang prayoga sowanku ngersaning Kakang Sukalima. Nuwun sewu Gusti Patih. Nadyan ing abdipun Swatama kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti Patih Sengkuni. Iya ya Satama ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Satama. Lho kula bendingga jimat paripih ndayana ning kasantosan. Kowe rak ya bagas waras ta Swatama. Pangestunipun Gusti Patih tansah pinaringaning kawidadan saha pinaringan waras badan kula Gusti Patih. Iya iya syukur syukur. Sawise lungguh ingkang kepenak sarta katon prayoga nggone sia dilenggah ana ing pertapan Sukalima. Ana wigati apa Dipati lah kok kadingaren temen prenjake ora padha ganter, pitike ora padha tarung, ora didu. Kuwi ana wigati apa Dipati? Kakang Menemban, ingin sepisan aku ngaturake sembah bektiku kunjuk. Ing angka loro aku tilik marang kawidadaning Kakang Penemban Durna. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Kowe weruh dhewe kahananing Begawan Durna. Ya kaya ngene iki kahananku Dipati. Iya ya syukur, syukur melu seneng Kakang. Ing sabanjure sowanku nang ngersaning Kakang Penemban Durna iki ora kok saka karepku dhewe, nanging mancen aku diutus. Andipate diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning pertapan Sukalima, supaya rawuh ana ning pertapan Sukalima kene rak ngono to? Iya bener. Oh iya iya, sabanjure apa wigatine? Apa pancen aku bakal pinatrapan pidana saka anak Prabu Duryudana? Apa pancen Begawan Durna bakal nampa ganjaran? Yen pancen aku bakal nampa pidana dosa kluputanku kuwi apa? Yen pancen aku bakal nampa ganjaran lajuk lelabuhanku apa tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kajron penampa. Ngene ya Kakang. Heeh. Kakang Penemban Durna kuwi kejaba madeg pendhita ning pertapan Sukalima. Pertapan Sukalima kuwi bumi perdikan, tegese tegese ora kebawah keperintah negara ngendi-endi. Kakang Penemban Durna kuwi madeg minangka brahmana merdika, lahir lan batine. Bener, bener. Nanging Kakang Durna kudu eling yen to Kakang Durna kuwi isih minangka dadi nayaka negara Ngastina. Mongko kewajibaning nayaka negara Ngastina kuwi kudu netepi marang pranatan negara. Pendak kala mangsa kudu seba caos marang negara Ngastina. Lah, sowan kono ngersaning Kakang Penemban Durna kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nanjihke Kakang Penemban Durna. Ana telung candra iki Kakang Penemban Durna ora sowan ana ning negara Ngastina kuwi sebabe apa? Oh, Dipate. Telung sasi iki sing ora metu ming aku tok. Ning kabeh para wong-wong ki padha pancen ora metu saka omahe dhewe-dhewe. Ora ana perkara kaya ngono kuwi, kuwi dudu pawadan, ya bener. Pancen Ngastina kuwi lagi ketaman pegebluk. Pancen akeh para kawula ing ora entuk metu saka bale wismane. Ning Kakang Penemban Durna kuwi nayaka praja, tetep kudu netepi marang kewajiban. Kuwi aja mbok nggo pawadan, aja nggo dasar. Aku tak kepengin ngerti Kakang Durna kuwi le ora Lunga saka Sukalima sebabe apa maragage? Oh, Dipate. Yen perkara babagan aku kuwi ora sowan marang negara Ngastina kuwi ora kok perkara aku mrengkang marang pernatan Praja Ngastina kuwi babar pisan ora. Ora kok jeneng aku bakal wani marang panguwasane anak Prabu Duryudana anak Prabu Duryudana kuwi ya ora jernyatane aku kuwi ngiyup marang sandha pepadaning anak Prabu Ngastina. Iya, bener. Aku iso urip ki mergo peparing kekucah panjenengane anak Prabu Ngastina. Kuwi ya bener. Mula pancen bener yen to aku kudu sowan seba caos marang negara Ngastina. Ning ngene ya Dipate. Sing gedhe pangamarep pangapuramu pancen atiku kuwi lagi ora jenjem, atiku lagi ora tentrem. Mula nadyan to aku sowan marang negara Ngastina, mengko yen to nganti luput aturku malah dadi srana kodheng penggaling anak Prabu Ngastina lak malah aku nampa dosa. Mula tinimbang mengko aku kuwi gonyak-ganyuk ngelingsemi, luwung aku ora sowan marang negara Ngastina sawetara wektu mengko ngenteni atiku yen wis bening, atiku yen wis resik, tumuli aku bakal sowan marang negara Ngastina. Yen mancen aku entuk ngerti apa to sababe Kakang Premban Durna kuwi kok atine bening, atine resik kuwi sebabe apa? Nuwun sewu, panjenengan paring dawuh atimu lagi sumpek, atimu lagi ora jenak kuwi sebabe apa? Kabeh ra ana perkarane. Perkara sebabe apa kuwi kuwi aku dhewe sing kudu ngerti. Mula perkara iki ora bakal tak kandhakake marang sapa wae, aja kok Adipati Harya Sengkuni nadyan takono. Swatama anakku dhewe wae, anakku dhewe wae ora tak wenehi ngerti babagan atiku le sumpek, atiku le bunek iki. Kose ta. Sak kabehing perkara kuwi nek dienggo dhewe kuwi ora apik. Perkara kuwi bisane rampung yen to Kakang Premban Durna gelem ngendikake marang sapa wae, mbok menawa wong mau sing mbok paringi pangandikan bisa menehi pepadang marang penggaling Kakang Premban Durna. Oh, iki ora kok perkara pertapan Sukalima utawa perkara kabrahmananku ya ora. Iki perkara pribadiku bisane rampung lan ora ya merga saka Begawan Durna. Mula perkara iki ora bakal tak kandhakake marang sapa-sapa. Amit sewu ya, Di. Yen pancen Adipati Harya Sengkuni kuwi dina iki bakal mboyong marang negara Ngastina, aku bakal mbok boyong sowan ngesene anak Prabu Duryudana iki. Nuwun sewu aku ora iso Dipate. Aku ngerti yen to sejatine Adipati Harya Sengkuni kuwi nggone rawuh ana ing pertapan Sukalima, ora mung duta utusan nanging pancen duta ngrampungi karya. Upama aku ora gelem mbok boyong marang negara Ngastina, mesti wae kowe bakal gawe srana supaya aku iso gelem sowan marang negara Ngastina. Ning sing gedhe pangapuramu ya Dipate. Paripaksa aku mrengkang saka dawuhing Adipati Harya Sengkuni. Nuwun sewu sing gedhe ya Dipate, njaluk pangapura sing gedhe. Aku ora bisa mituruti pamjaluke Adipati Harya Sengkuni supaya aku sowan marang negara Ngastina, marang negara Ngastina. Kang, kok cepet le semaur. Monggo aku didhawuhi dening anak Prabu Duryudana. Jumbuh kawan apa kang mbok ngendikake. Nah, wis saiki kowe jujur wae, ora usah dadak tekan kono-kono rembugan. Kowe paringa dawuh. Lah apa siswaku mentala karo bapa gurune dhewe? Apa kira-kira siswaku para Sata Kurawa kuwi tegel karo gurune dhewe? Kowe pancen gurune Kurawa, ning perkara manut kuwi luwih manut karo aku tinimbangane karo Kakang Premban Durna. Apa nek pancen Kurawa ora gelem nyekel karo Kakang Premban Durna? Kira-kira Kurawa wani marang panguwasane anak Prabu Ngastina. Lah kuwi lho sing abot nang kono kuwi. Mula nadyan sampeyan kuwi ngegungake sarta sampeyan ki ngendelake dumeh dadi guruning Kurawa. Ning Kurawa ngerti ya iki didhawuhi dening panguwasa tunggal negara Ngastina ya kuwi anak Prabu Duryudana. Mula nek nganti Kakang Premban Durna ora kersa rawuh ana ing negara Ngastina ya nuwun sewu. Kepeksa aku kudu cancut taliwonda mbudidaya supaya Kakang Premban Durna kersa rawuh ana negara Ngastina. Mbuh piye carane, mbuh piye sranane, nadyan kudu sarana adu atos sing balung kleting kulit. Nyuwun sewu lho Kang, kudu tak lakoni merga nek nganti aku ora mboyong sampeyan aku bakal nampa denda saka anak Prabu Ngastina, Kakang Premban Durna. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakit nawang sesangka. Nalindra mek marwa sing sang katri kumulung. Katri kumulung mangrempak ing wadya. Kurda-kura reka kiri-kiri. Ronanggana magawe gelarira wang-wang. Ung hong. Nuwun sewu Gusti Patih, sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Swatama tadah wadana. Nanging sareng kula midhangetaken pangendhikanipun Gusti Patih ingkang wiwit purwa padilan wusananipun sakmangke. Lerekipun Gusti Patih badhe ngruda peksa kaliyan Kanjeng Rama gandheng Swatama menika anakipun Begawan Durna. Menawi Gusti Patih wantun ninggol dhateng sarenipun tiyang sepuh kula nuwun sewu. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sugengipun Kanjeng Rama badhe kula tatahi pejahipun Swatama. Bagus, bagus, pancen kuwi sing tak niati. Pancen kendel tenan anake Begawan Durna. Wani nantang karo Patih Sengkuni. Swatama, yen kowe arep ngrasake kridaning para sata Kurawa ora mapan ana ing kene. Ayo mapan ning alun-alun Blatri medal. Kula wingi tututi Gusti Patih. Ayo Sengkuni. Kumbang pindha kumbang ngajaping tawang. Om susuh angin ngendi nggone. Oh lole lole Satama Satama. Bareng ora nyambut gawe 3 sasi kok kendele ora jamak-jamak Satama, kowe wani karo Patih Harya Sengkuni. Oh, kandhang bleguduk suwaru gembol ali loco ali loco. Nadyan digdaya kaya ngapa pinter njara langit kowe ora menang karo Patih Sengkuni. Wong Patih Sengkuni iki wong julik, Patih Sengkuni iki wong licik. Sengkuni kuwi lambene mawa wisa. Upama kowe iso menang adu atos sing balung ulet ing kulit karo Patih Sengkuni, ning wis bakal keblithuk marang tembung manis Patih Sengkuni sing pancen pinter gawe reka daya gawe karti sampeka. Oh lole lole nadyan dikaya ngapa ning Bapak Bombong, Bapak Bombong, Bombong Wirayang. Bapak seneng kowe iso mbelani karo wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi sing jeneng anak iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ya kaya ngono kuwi anak sing iso njunjung nama baik orang sepuh. Oh syukur Satama, Satama ning kowe mandeka dhisik ya Satama, kowe mandeka petungen, petungen dhisik Satama aja ngangguake akal nger. Kahanggra sesumbar lindhu bumi, lindhu bumi konjeng kumaludha kuntur gatuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Oh pripun man? Ingkang abdipun Dursasana nyadhong dawuh pripun? Sampeyan didhawuhi supaya mboyong bapa Penemban Durna kok malah dingak-dinguk kaya wong bingung. Man. Man. Kuku kula nyadhong dawuh. Putra won siji traksi nyadhong dawuh. Pripun lajeng mboyong bapa bapa Begawan Durna? Baik. Cacang putra puji wegati sewacang suci kula nggih bacang dawuh baik. Ora kosek. Dur. Iki Kartomarma nendi? Kartomarma Gange dipalangi mpring. Mboten iso teng pundi-pundi. Kartomarma Surtayu Durgempa wong sing wah pentolane Kurawa do dipalangi mpring wae ora edo entuk liwat. Mula mboten sowan. Aku rak wis dawuh to sing tak kon melu iki sing wong-wong kendel-kendel. Ha iki kok malah Durma Gati Citraksi iki le nyambut gawe ya apa aku tak takut. Apa iki Mas? Cepat kula dipun dawuhi supados bodho bapa Prabaduna rawi-rawi ratos balang-balang putu. Tekati kula boten iso bodho Begawan Durna, bumi langit iso dhuwur. Piye? Bumi langit iso dhuwur, Mas. Bumi langit kisor dhuwur ki wit kis mbiyen. Ora usah dadak tok sumpahke ngono kuwi bumi nang ngisor langit ning dhuwur. Man, wis rasah omong. Dur, nun. Swatama nggondheli bapakne. Sapa sing iso ngundurke Swatama kelakon mboyong Kakang Prembantuna? Wah, ya geliak-geliak do menyang. Wangune Swatama pun disangoni karo bapa Prembantuna. Kekuatane ngedap-edapi ora kaya biasane. Aku ki nek ngombe obat ya ora kaya biasane. Man, niki kula omong tenanan. Lho lah iya. Aku ki mung gumun karo kowe. Kowe iki Pangeran Pati, Swatama ki mung abdi. Lah kok nganti Kartomarma kalah karo Swatama ki rak ya ngisini-sini to. Nyekel gaman. Nyekel tumbak, nyekel gada, Swatama ditegeli. Menika mangke menawi Swatama alit sakit ageng pejah, malah kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Tur dasaripun kula sampun ngestokaken dawuh kon nyekel Swatama, mongko kula prasaja. Dalu niki kula kalah kuat karo Swatama. Kula sumanggaken. Sapa iki? Ming capenge kok nggawa rombongan. Kon nuthuki blek, kon nuthuki wesi. Kacau wae kalah. Hah? Kacau wae kalah. Kalah karo Swatama. Ora sing bodho karo nek balis cekalep dhewe. Kowe arep maju. Swatama ganti sapa karo Durma Gati, kula meguru Swatama selawi taun. Iya ora kendel omong. Ning sing wigati kowe kudu tumandang karya. Ya wis kula piyambak Swatama iki ya Durma Gati. Kowe mudura ya le cah bagus. Nek isih kepengin duwe gawean negara Kecina aja wani karo Pangeran Pati negara Kecina Swatama. Swatama. Pangeran Pati kok cenanangan. Saking bantere nabrak drem. Keteteting krompiang. Oh, Swatama. Raden Citraksi, dadah dadah. Dadah sayang. Dadah dasar kepara nyata. Tindak mriki badhe menapa? Mundurke kowe. Menawi kula boten purun mundur, tetegese persnelnge rusak. Menawi kula boten purun mundur, aku sing bakal ngundurke kowe. Apa-apa kowe wani karo aku? Wantun. Bagus. Nenek kowe wani karo aku, aku sing ora wani karo kowe. Mula gandeng aku ora wani karo kowe. Di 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 disekecake lenggah. Panjenengan badhe menapa? Ora ngapa-ngapa nggenepi tata susila. Men ketok nyambut gawe. Penakno aku tak mundur. Tutu tulung kamplengke raiku men rada bicu. Oh iya. Rarar sero-sero. Oh inggih ngestaken dawuh. Nggon-nggon ngisor mata. Oh iya. Aduh aduh. Iki kanggo bukti supaya ketokne nyambut gawe. Matur karo Patih Sengkuni nek aku wis gelut. Lah rak ngaten. Penake ya Satama. Penake ya Satama. Iya. Wong perang kok ora ana suarane teng gedebuk. Kukulane perang alon-alon kok, Mas. Oh. Kukulane perang alon-alon. Heeh. Wis ketemu Satama pun. Wis tantang-tantangan. Tantang-tantangan gayenge ngungkuli Kartomarwa kali Durmagati. Kukula muni ngeten. Muni muni piye? Satama kowe mundur ora? Satama muni ora. Nek ora kowe tegese wani karo aku. Terus Satama muni piye? Satama muni wani. Kowe kula mboten wangsulan Satama kula antem. Piye? Nggen, nggen. Nggon nggen dodo. Dheweke uncal ambegan. Ngoten. Babar niku lele. Lele bakar. Ora ana. Ming jangan brongkos. Ngingi-ngirit. Heeh. Leleleno pangin dodo kula kula diantem nggon ngisor mata. Weh, matane sapa? Matamu. Matamu, mata kula. Nggih. Niki niki niki. Endi? Niki. Kowe raup burung to, Dik? Empon. Kok sing mlentung ning pojokan mripat? Cici cilik. Heeh. Niku empuk jenenge blobok. Jijik ya. Pangeran Pati kok ora tau raup. Ngingi ngisor mata. Biru ki apa? Biru. Oh. Engko gek di ICD. Nan. Engko gek di ICD. ICD dengkulmu mlacet. Wong didiantem kok di ICD. Wong lanang kok ngiku ICD. Huh. Nendi? Bal-balan. Rumah saku Kurawa kok saiki do kentir kabeh. Kukula gondrong. Heeh. Wis ngerti, wis ngerti. Gondronge kok do omong-omong. Kakang Durna, ora ana Kurawa sing wani karo sampeyan. Ora ana Kurawa sing mentala karo anak sampeyan. Nek Sengkuni aku mentala karo sapa-sapa. Nek Kakang Durna ora kersa tak boyone negara Ngastina, apa kira-kira Kakang Durna njaluk adu kateksen karo Patih Sengkuni? Pandhita kang nyarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang. Susuh angin ngendi nggone. Oh. Kowe arep ngopo, Dik? Nek kowe arep methoke karo anakku Satama, cetha nek ora imbang, ora sak bobot, ora sak traju. Aku ngerti kesektene Adipati Harisengene iku nadyan Adipati Harisengene iku ora nate manjing ana ing peperangan, nanging kasektenmu kuwi ngedapi-dapi aku iso weruh kanthi netra batinku. Dadian kowe mungsuh karo Satama kuwi ngembane kaya dene timun mungsuh duren gajah, mungsuh semut ora bakal Satama menang karo kowe. Mulane pancen kowe arep ngruda paripeksa karo Begawan Durna, tandingmu ya ming aku, merga padha-padha tuane, padha-padha digdayane, padha-padha sektine. Yen ngono pancen wis tok antepi Kakang Premban Durna ora kersa rawuh nang negara Ngastina. Sesuk nek wis rampung pikiranku le bunek, wis rampung perkaraku, aku mesti bakal sowan. Iki merga perkaraku pribadi kok, Dik. Yen ngono Kakang tetep wangkot. Aku tetep wangkot. Aku tetep ngruda paripeksa karo sampeyan. Ayo, nek pancen kowe kuat ngrayang Begawan Durna, ruda paripeksaning Begawan Durna. Ning kosok baline. Kowe ora kuat ruda peksa Begawan Durna. Aja kelakon dosa kena kemayaning Begawan Durna, aku njaluk ngapura lho, Dik Patih. Wonten timbalan Rama. Nah, Kurawa bubar bali ana ing negara Ngastina. Adipati Harisengkuni paripaksa tak tegeli tak tibani kemayanku. Awake sajake krasa panas gulung-gulung diboyong karo si Dursasana. Ih, mesinipun Gusti Patih mboten mekaten pakartinipun. Menawi ngantos wantun kalian paduka Kanjeng Rama tartemtu Gusti Patih kewirangan. Kula ngertos menawi kasektenipun Kanjeng Rama menika mboten wonten ingkang saged ngimbangi perembahan. Oh iya iya ya, syukur-syukur kowe ngalembono karo bapakmu dhewe, syukur. Lah iki ngene ya Satama, mumpung iki mirunggan, ora ana cantrik, ora ana jejanggan, ora ana ilung-ilu guntung ing padha sowan ana ing negara Pertapan Sukalima. Kowe iki tak jarwani, kowe tak takoni, kowe jujur karo aku. Ih. Kowe iki raming anakku tunggal to? Inggih. Kowe iki raming dhewe urip karo bapak. Inggih. Karo ibumu sambungan ya kuwi putri saka Timpurusa, ya kuwi ibumu Sikrepi. Inggih. Lah iki aku tak takon karo kowe Satama, janjane kowe iki kesepian apa ora? Bab menapa? Lho, tegese kowe iki ora duwe kanca dolan, ora duwe kanca apa ngembat abot entenge urip. Ora duwe kanca mbok nggo rembugan. Mula upama lho Swatama. Ih. Upama kowe iki tak wenehi dulur ngono piye? Tegese kowe iki tak wenehi adi. Apa tak anggap sedulur ya kena, apa tak anggap adimu dhewe ya kena? Lajeng paduka Kanjeng Rama badhe mupu putra. Ora, ora. Badhe mendhet satunggiling satriya kinarya kadang kula mapan wonten ing Pertapan Sukalima. Ora, ora. Adi tunggal bapa sisih ibu. Tegesipun kados pundi? Jan bocah kok ora damang-damang lho. Ngene. Nek aku kuwi mengko duwe anak saka ibumu Krepi ora bakal iso klakon merga ujaring para sepuh ibumu Krepi ki wis tuwa. Umure wis luwih saka 50 taun, nek nganti nggerbini mengko mbebayani. Bisa uga lairing jabang bayi kuwi bakal nggondol nyawane ibune. Mekaten. Lah. Saka iga pamrayoganipun bapak Sukalima. Inggih, keparengipun aku tak ijab ya Satama. Kersanipun ngene lho, aku tak duwe bojo meneh. Kowe setuju apa ora? Ih. Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama, kula namung nderek. Menawi menika kagem kabagyaning Kanjeng Rama Premban Durna, kula namung sendika ndederek. Mergi putra menika kedah saged damel kabagyaning tiyang sepuh. Lahir batin, lahir batos. Ora owel grundel kowe? Mboten. Upama aku engko entuk bojo nom, kowe ora cenanangan ngalor ngidul? Mboten Kanjeng Rama. Awas lho. Mboten saestu. Nek pancen kaya mengkono, aku tak lunga saka Sukalima ya Satama, merga nek nganti aku iki mengko rabi ana Pertapan Sukalima mesti akeh sing padha geguyu karo Begawan Durna, akeh sing padha nyenyenges karo Begawan Durna. Mekaten. Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi? Aku arep mancing alas, aku arep gawe srana, gawe cara supaya ngomongku suwijining putri. Nun sewu. Menawi dipun keparengaken kula tak nyuwun priksa menapa Kanjeng Rama menika sampun gadah gegadangan wanudya iya ingkang dados lenging penggalih paduka Kanjeng Rama. Durung, durung. Lajeng kersanipun putri saking pundi? Sasake. Sing jeneng wong gayuh kabagyan kuwi ora kok gayuh putri sing duwe derajat pangkat. Wong gayuh kabagyan kuwi ora gayuh putri sing ayu. Wong gayuh kabagyan kuwi ora gayuh putri sing duweni brana picis sing akeh. Ning wong gayuh kabagyan kuwi nduweni wanita utawa ya kuwi wong wadon ingkang bangun miturut karo dawuhing wong lanang sing setya bekti karo wong lanang. Najan mangko aku entuke putri sing nuwun sewu, ora pati ayu sarta ora duwe derajat pangkat. Ning yen tresna karo Begawan Durna, kuwi dadi swarganing Begawan Durna. Tiwas duwe bojo wong ayu, duwe bojo wong sugih, duwe bojo derajat pangkat. Ning yen wong wadon mau mung ngasorke karo derajating wong tuwa, oh, gunane apa? Menika langkung sae. Wis, kowe tunggu saka lima. Lho iki. Aku tak mangkat mlebu ngalas. Iya. Tak golek srana, golek cara, yen perlu aku tak tapa brata Satama pamujimu tak jaluk ya Ngger Cah Bagus. Sembah kula ingkang wiring jengkar paduka Kanjeng Rama. Heeh, heeh, Cah Bagus Satama. Om tetiang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku, om ilahing. Iki ora mangling kaya sowane. Pandhita ing Sukalima Begawan Durna, Durna Kumbayana kowe padha kanthi raja sapraptamu Premban Durna. Oh, lole lole. Kenthos walu gembor manyor-manyor duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana kula nan. Tan sampinan ing kawidatan ring sambikala Pandya Betari, kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhe ning atiku. Mulata mula kabeh para baju barat jim setan mri prayangan kemodho mapan ning dandang mangure padha nungsang puyang gudel bingung. Merga katraking hawa panas. Pangiraku pancen ana titah ingkang nedheng sekung semedya ning jroning dandang mangure jebul tinemune sira kula Begawan Durna. Marata copo yen pancen duwe gegayuhan Durna matur marang eyangmu Pandya Betari Durga, apa ta sababe lan gegayuhanmu apa dene kowe nglakoni tapa brata? Oh, menika ngaten Ibu Bathari. Estunipun kraya-raya kula menika sowan wonten ing dandang mangur lan kula nglampahi tapa wonten ing wana Krendayana mriki. Mboten sanes kejawi namung niatipun namung nuruti dhateng gegayuhaning manah kula. Kowe duwe gegayuhan apa Premban Durna? Oh inggih, waleh-waleh menapa? Estunipun ngantos kula kedarang-darang prapta wonten ing tanah Jawi menika krana nalika semanten kula menika kepengin ngupaya dhateng kadang kula pun Sucitra inggih nalindra ing Pancala. Nanging ngantos kula mapan wonten ing pertapan Sukalima kula mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda lan pinaringan momongan setunggal inggih menika pun anak kula Swatama. Swatama menika ingkang kula jangka sageta mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngastina. Ngantos paribasanipun kula menika sampun kadhapuk dados brahmana kemawon kula menika sampun wantun tumindak ingkang alisir saking angger-anggering kautaman menika namung bethekaken ngupayakaken dhateng kamulyanipun anak kula pun Swatama nanging nggo sakmriki Swatama menika pancen kados dene lare ingkang koncatan kabejan koncatan lan boten saged kasinungan kabegjan. Mila gempong raos ing manah kula tumunten niat kula menika supados sakmangke tedhak turun kula menika dados tiyang ingkang mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Tumunten kula gadah niat kepengin palakrama malih Pandya Betari Durga. Tobat tobat. Ora nyebut karo umurmu apa Begawan Durna. Ing atase kowe kuwi wis tuwa. Kowe kuwi wis kladuk yuswa, lah kok dadi isih kepengin rabi. Nuwun sewu. Mergi kepengin napakaken dhateng tedhak turun kula. Ya margi sampun kula mbudidayakaken ewadene Satama mboten saged dipun budidayakaken supados piyambakipun menika dados tiyang ingkang mukti. Mila tumunten kula kepengin atmaja malih supados sakmangke saged pinardawa kamulyanipun Begawan Durna. Yen to pancen kaya mengkono tegese nggonmu bakal duwe niat rabi mau pancen kepengin muktekake marang turunmu kuwi becik, kuwi apik. Nanging apa ya ana sing gelem nuwun sewu lho Durna? Apa ana sing gelem leladi lawan sawijining brahmana ingkang yuswane wis sak kowe kuwi Begawan Durna? Oh. Najan boten purun. Samangke menawi kula iming-imingi. Iming-imingi kuwi apa? Menika badhe kula janjeni, badhe kula paringi kamukten menapa brana picis menika mangke saged kasembadan. Banjur wong wadon ngendi sing bakal dadi lenging ciptamu? Nuwun sewu. Kula menika janjanipun sampun sesambungan katresnan lami kaliyan satunggiling putri nanging jebul dipun rebat kaliyan piyai kakung. Sapa Durna? Monggo ingkang rebat menika murid kula piyambak. Ingkang rebut menika inggih siswa kula piyambak inggih menika pun Arjuna inggih pun Janaka. Wontene putri menika kala wau putri saking negari Pancala. Sir-siran kula wit rumiyin menika lak namung Sri Kandi Pandya Betari. Ing Kakyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati. Hong. Lah apa mengkone ora bakal gawe wirang wing atase kowe iki kok bakal ngrebut marang tetimbangane putuku Janaka. Apa ora gawe wirang sarta kucemas mamulan kabrahmananmu Begawan Durna. Lah menika mila kula nyuwun igo pertikilipun Pandya Bathari Durga supados samangke kula menika saged nyidra dhateng pun Srikandhi nanging boten kawistara menawi Srikandhi menika dipun colong dening Begawan Durna. Caranipun kados pundi kula semanggaken dhateng Pandya Bathari. Kula nyuwun supados paduka kersa sakbiyantu dhateng jasad kula Pandya Bathari. Tobat-tobat yang kala ludra Mas Patik Raja Dewaku. Yen to pancen mengkono gampang Durna gampang. Waton kowe ora wujud Begawan Durna, kowe tak dandani. Samengko kowe bisa nyidra lan srewara Srikandhi nang yen to ana bobol boroting lelakon, yen to nganti ana apa-apane aku ora melu-melu lho Durna, kabeh mau mung saka panyuwunmu. Mangke kula ing badhe tanggel piyambak. Ngampeto ambegan aja nganti sira unjal huswa. Nganti telung kedebing paningal, mengko sira bakal wujud apa sing ndak karepake. Oh inggih, inggih, ngestonaken dawuh. Monggo, monggo Panca Bathari. Ana kawan Bagong eneng apa? Ngaturaken kedrawasan. Sekawit kula dipun dawuhi jagi ndara-ndara garwa panjenengan Ndara Sembadra Ndara Wara Srikandhi. Iya, eneng lelakon apa? Kok raimu pucet? Bagong apa kok? Kringetmu nganti kaya ngono kuwi teng dlewer. Ngapa Gong kok raimu cipet? Pucet kok cipet ora? Ngapa Gong jujur? Bagong eneng apa? Sewu-sewu kalepatan. Ya Gong pangasa mangke Ndara. Eneng apa? Niki wau kula kok njaga Ndara Wara Srikandhi. Ngapa Gong kok nangis ki? Ngapa kowe iki ngedeg-degi wong tuwa nangis iki ngapa? Bagong kok ndagel ki ngapa? Ndagel cengelmu semplok kowe. Kena mili air mataku. Aduh nek ndagel. Eneng apa? Anu Ndara ngaturaken ketiwasan. Enten sing ical. Sing ilang apa? Ban. Ayo wong nek kulino sembrono kaya culeken mripate kereng. Aja sembrono sing ilang apa? Kawis kula kandha njaga Ndara Sembadra kalih Ndara Wara Srikandhi. Iya. Terus kalih Ndara Wara Sembadra ken jaga teng jaba. Kula mung disangoni klasa secuil. Iya, wajibe wong jaga pancen ning jabaning kori. Nggih. Ning Ndara Sembadra celuk-celuk kalih kula. Garwaku nyeluk kowe. Nggih. Sebabe ngope ngopo? Wara Srikandhi ilang dibeto kalpi. Reng reng rasa reng rasa reng wis wis. Wis rasa, tonyo lho. Iki serius. Kol pickup nabrak ndasmu iku. Gareng kok nesu. Ah kol pickup ya sing ndek aku, pickup ya sing ndek aku e. Oh. Boten aku sing dikira nyolong ora. Wong bane we. Alus kaya ben ngepot. Oh. Ndara Wara Srikandhi cal dipun beto napa Ratu Buta Ndara. Bagong. Non. Aku wis kandha karo kowe. Yen nganti ana babak kulite garwaku gedhene lakon. Sing gawe katriwandaning garwaku nyawamu ijole. Kula nyuwun pangapunten. Kula ya wis berusaha saapik-apike kok, Ndara. Ning sing jeneng maling niku rak luwih pinter tinimbangane sing jaga. Soale kula kan kulino maling. Garwa Garwaku ilang. Nggih. Ming dalan loro. Kowe minggat apa tak pateni? Iya, Pak. Milya dipateni. Hei, wong tuwa ora ngajar ora. Karo anake dhewe kok kon mateni ora. Malane ora urip ora bingungke wong. Lunga wae le, lunga. Arep pisan ning isih iso urip. Ning sombo taun kapan kowe iso ketemu karo aku le? Lunga wae rasa. Aja gelem nek dipateni le. Lunga wae, Gong. Milya lunga wae aja gelem dipateni. Mingkari dalan loro. Mati apa minggat? Aku oleh mangan jaluk sapa, Tru? Aku ora turahan ra doyan to. Oh, biasane ya sok mangane turahan. Atiku. Ora. Menengo kowe. Aku piye, Tru? Wis kowe lunga wae, lunga ki isih urip bare dipateni wis ora bakal urip meneh. Kula take samawon nyuwun pamit, Ndara. Kakang Semar, kula garwaku Ora Srikandhi melu murca ilang cinidra ratu buta. Kakang Semar, aku kudu piye? Sampeyan iku duwe kakang ampuh. Ratu Ndorowati kok piye-piye dipadosi nyuwun pitulungane ingkang Raka. Iya, Kakang Semar. Suram-suram tiwangkara kingken lir manguswa kang layon. Denya ilang kang memanise wadananira layu. Kumel kocem ranya maratani ing. Malang nasibku. Pisaro Petro. Maglegeken aku. Sedih kok maglegeken. Pisah karo Gareng, pisah karo bapak. Mung mergo ditundung karo Ndara Janaka. Wis, wis. Separan-paran iki. Arep mampir nggone kanca ming ayo padha nangis bebarengan. Ora ana sing tak pikir iso menehi apa panguripan karo aku mung do piye piye piye. Piye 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 piye. Wah, wis jan. Cilaka iki. Wis arep ngopo iki? Bangane urip ora duwe sanak kadang, ora duwe mitra kawruh. Luwih becik aku arep mlaku sak paran-paran. Wis ben weteng ora arep tak isi, ngelak ora arep tak ombeni. Mati nang dalan ya ben men diarani kena Covid-19. Mangkelake aku. Wis tak niati kaya ngono, imbangane urip wis ora ana gunane. Berkencang warudayang mak mak bang mak mak bang bu bolong kali cupdi sapa sing gawe. Iki dewa kok ora ana wujute. Pancen ulun badan alus, Bagong. Wah, kok nitik suarane Bathara Antarada. Iya. Kok meh wujud kabut kaya ngono. Wayange urung disiapke. Kula ya wis ana-anane kan wis. Gandeng wayang Sleman ya wis ora apa-apa. Bukti kula pukulun tipes padha-padha. Ha ini ngene, Bagong. Kita aja mati. Aku kaya wong edan lho ya. Omong karo kebul. Ki mang penonton do mbayangke nek kebul mulek-mulek kae kaya mistis banget lho. Iya, iya. Iya jengkolmu mrocok. Ora ana wujude kaya iya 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 iya. Asing jeneng wayang ki ya sok lali barang. Iya iya. Asing nyiapke wayang dibel bojone. Mas, mas, kowe nyanding bojoku ora? Walah, bojo kaya peyeke digemateni. Ya wong ki tresnane ya dhewe-dhewe kok kaya. Ha ngene ya, Bagong. Ulun jarwani, kita ki ora kena mati. Nanging kita kudu iso mbalekake ya kuwi wujuding pusaka Pasopati. Lajeng goleki teng pundi? Lajeng goleki teng pundi? Kita ngerti pusaka Pasopati iki sejatine dewa ingkang nyuwun sarta dewa ingkang nggawa saka kasatriyan Madukara kinarya srana sarta bakal diparingi kekuatan dening Sang Hyang Jagat Jatimurti. Mula sejatine Pasopati kuwi ulun ingkang nggawa. Wah, kene tak jaluk. Hus. Aja sembrana. Yai Pasopati bakal ulun balekake lan jeneng kita, nanging kita kudu iso ngrampungi. Ya kuwi langing Wara Srikandhi. Lha carane kita aja wujud Bagong. Kita wujud Nalendra. Bakal ulun ingkang wujud sarta mbalekake sarta ganti wujud jeneng kita. Oh nggih, ngestakaken. Kyai Pasopati kula trimaringaken rumiyin. Ya, tampanono Bagong. Kekuatan ing Pasopati iki pancen kaya mengkono kuwi. Lan kita ngerteni sejatine Kyai Pasopati iki ora wujud panah, nanging wujud daya kekuatan. Ajare ana sing ngandhake nek Kyai Pasopati iki wujude bedane kaya wulan tumanggal. Tanggal pira dhisik? Nek tanggal tuwa ya ora ampuh. Ampuhe tanggal 6. Iki nerada iki mesti wuda. Hus. Ketara ditutupi putih-putih kaya ngene. Aja sembrono, kita ulun ganteni ya Bagong. Ngestakaken dawuh pungkulun. Jagat Dewa Bathara. Wah, kok dadi kita kok dadi wujud kaya Kresna iki piye? Sandangane Nata Ndrawati. Wong semono mangan dilinu wae. Ana sasmintane ingsun jagat Dewa Bathara, jagat gedene raja jamak. Kita ulun paringi tetenger Prabu Astrajingga. Majiku ibini. Ora, wis. Astrajingga paringa tetulung kan para Pandhawa ben Srikandhi bali ana ing Madukara lan ingkang nyidra Wara Srikandhi bisa kadenangan. Oh iki nek cilaka ku nek ketemu Kresna. Ora apa-apa, ora apa-apa wong lemu kita kok. Kita kresndut. Nek wong sakmana mangadil Dimas Haryo ya Dimas Haryo dengkul kita kuwi ora. Wis ngono ulun kon derma kayangan ya. Ora. Nggih. Oswatara wanci adimu Janaka ora sowan. Iya. Mula si adi tak jawil metu saka Daton Negara Ngamarta, wigatine bakal ndak kanthi tilik marang adimu si Arjuna. Kresna kakangku. Yen wancen kaya mengkono ayo digelak lakune. Mundha dadi pangarep-arepe mbarep kakangku. Lho kok sik lah kae malah Janaka tekan kene kae piye kae? Yang kancing langit kelap-lapaton lerkin sangking risang mawe gandrung ing Arjuna ngunen maring adhap. Kucem guayaning Siadi rengu pasuryane. Eneng apa? Koko Prabu. Madukara ketaman lelampahan. Lelakon apa? Pusaka Kyai Pasopati ical nyarengi Wara Srikandhi cinidra dening Nalindra Yaksa. Mongko kula mboten mangertosi wonten pundi dunungipun Nalindra Yaksa menika kala wau. Koko Prabu, piye? Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka paring pepadhang dhateng pun Janaka. Koko Prabu. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Arjuna lunen maring adhep. Ora usah ndadak aku ing maring dawuh marata sawangen kaca paesan iki. Gage Yayi sawangen yata laruta saking godha sang kula-kula yen amutusa sang Sri ing wis cetha Nalindra Yaksa mati dening tanganing Janaka. Wah! Satria bagus Raden Janaka, Nalindra Yaksa, Kumba Yaksa. Kowe sing nyidra garwaku ora mbok balik tak pecah sirahmu. Wah, konangan. Ah, mati dene. Wah! Ah. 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 Wah. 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 Ah. Ah. Ayo amuk. Wah. Elah dalah mejanane temen. Arjuna mundur, Werkudara ya kalah. Lah apa kudu aku? Apa jeneng Leling Semi? Ing atase mung wujud Nalindra Yaksa kok tuduna Tandrawati ngnapakake kridhaning Nalindra Yaksa mau. Ya, aja seneng-seneng tak golekke jago kowe legane atiku. Kosek. Iki kok lho ana wong kok aneh. Niwang Sukmana mengadili penjahat. Ngadili wae. Jagat panjenengane ngubathara wae Bathara jagat. Eh. Iki ngopo ndadak anggo iki, Pak? Iki sapa iki? Ana wong kok salirane padha karo aku. Kowe sapa gage ngaku aja mati tanpa anan kok. Aku Nalindra Ndarawati. Aranku jejulukku Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, dasar kepara nyata. Kowe sapa? Nalindra mburi saka mburi wingking. Prabu Sri Ndang Mulya. Tak tothok lho kowe. Prabu Astra Jingga aku. Prabu Astra Jingga dasar kepara nyata. Negaramu ngendi? Waduh. Dewane mau ora ngomong. Durung duwe negara aku dalam rangka golek perumahan. Wong. Heeh. Kuwi gatine Prabu Astra Jingga. Ana dawuhmu apa? Aku njaluk tulung karo kowe. Aduh aku ora selo. Aku njaluk tulung karo kowe, aku kuwi duwe mungsuh. Mungsuhmu sapa? Prabu Kumba Yaksa nyolong adhiku wadon jenenge Wara Srikandhi. Nek kowe iso mateni Prabu Kumba Yaksa, ora ujar ora kaul, Kowe njaluk apa tak turuti? Apa kowe njaluk patine Bagong? Mesti tak turuti. Dewane mau lali ra mermak dapurku kowe. Wis jan pahit iki. Saguh ora? Ih, jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Ih. Yen mangan kuwi dadi panjalukmu ana bebasan. Wong urip ana alam brono iki ayo padha tang piutang. Mula aku ora bisa selak. Aku mung iso kudu menehi kabecikan budi marang kowe. Budi kuwi adine Iwan, Iwan kuwi adine Wadi. Dapure kaya WC. Wah, edan trocok banget terus. Mungsuhmu nang ndi? Eneng kono nek kowe iso mateni aku njaluk apa tak turuti. Iya, iya. Aku tak mangkat rono. Iya, mangkat rono. Iya, ya sing ati-ati. Oh iya, iya. Tung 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 tung. Ngece aku kaya aku sing. Wah! Lho, wong to kuwi. Wah, tak kira nek demit-demit matamu. Tembung kenal Indra saka Perumahan Indah Perma. Aku Prabu Astra Jingga. Kowe sapa kowe? Prabu Kumbayaksa. Cetha yen kowe dadi mungsuh Prabu Kresna. Kowe ngerti ora? Prabu Kresna kuwi adhiku lanang. Wah, malah ketemu wong edan. Ora mbok balekke, nganaki kowe. Wah. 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 Waduh, mati aku. Mesti tak gawe mati. Ayo arepe kowe. Ayo patenono, mesti tak pateni. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton. Lirikin sanging risang maweh gandrung ical wujuding sang yaksa babar Begawan Durna. Miwah Dewa Srikandhi. Prabu Astra Jingga babar ki Lurah Bagong. Aduh! Tobat Bagong, ngaturake panuwun ya Bagong. Aman mriki. Hi. Bagong. Aku njaluk ngapura ya Bagong. Dudu aku sing kudu ngadili sata menehi pangapura ning sing kagungan. Utawa Sinuwun Ndarawati utawa para Pandhawa. Ora isen sampean gerangan ora. Mbaya eling. Wis duwe bojo sikil papat kurang apa? Ora sinuwun. Kula nyuwun mangapunten kok nggih, kula sampun ndodhok ing ngalematan. Mboten nginten bilih ingkang Pimbayaksa menika bapa Menemban Durna. Oh inggih, inggih. Lah kersanipun, jatosipun kula badhe madosaken sederek Satama. Kanthi cara kula menika kepengin gayuhipun Wara Srikandhi. Lho lho mangke rumiyin. Wara Srikandhi menika sampun dados tetimbanganipun kadang kula Janaka. Upami Bapak Durna menika tresna ilmu Wara Srikandhi mestinipun ya nembung karo Janaka sing apik-apik mboten kok nyolong kaya ngoten niku. Musim maling lho lha iya. Nyolong-nyolong ora. Kapok ora, ora kapok tak uyuane. Aja-aja, Bang. Aja, Bagong. Aku wis kapok. Janaka piye? Gandeng Bapa Menemban Durna menika guru kula. Tertemtu kemawon kula mboten badhe menapa-menapa. Trima? Inggih, terima. Bapak Durna benjang mari sampun dipun wangsuli nggih. Pakartinipun mboten sae. Oh inggih, inggih ngestakaken dawuh, ngestakaken dawuh. Anu matur Ndara Janaka. Iya Bagong, pusaka Pasopati pun kondur menyang endi? Dipun beta kula. Lho. Mbok gawa nggih, balekno nang Madukara. Nggih mangke kula konduraken. Yen ngono wis katon padhang kahanane Janaka, muga-muga